suwon nggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah begitu juga sekarang ke mall misalnya, orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak, itu juga termasuk jihad dan niat ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, memang saya benar-benar baca kitab, buatan akal-akalan kulo. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar, dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud, ya sudah membaca Subhana Rabbiyal A'la, itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati, kamu nggak usah pakai status itu anak kamu sebenarnya mangan ora itu goblok ya, enggak. Itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar, sudah bisa sujud. Ini spesial, sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah anak senangi jajan ya jajan no. Nak senangi mangan enak kayak mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat, pertama nyetel tip disilai tanggane sing ra salat, sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ini bar maghrib untuk TV haram, dolanan haram, anaknya trauma. Nah, tua-tua anak nakal, mereka mulai cilik atau ngidolakno napa bapak. Nah ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi ini nak sholat niku ditumpai Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak sholat padahal dijak numpai Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarine Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek. Anak asu cara mriki lho. Kirek. Jiruan wae. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan wedhus mlebu kamar rata amu, ijek enteng dhewe dhisik Hasan Husain itu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat nopo tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibih ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ismail gak paham apa-apa blas, tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris sing sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris itu dhisik nggon nyancangi wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro cung iki kota suci, menenge lho mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi ya diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua dibanding saya ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak, pikiran saya itu sederhana, saya pasti mati, setiap saat saya mati dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya tapi ya itu memang gak populer. Bojoku menyentak tanam, jogeman wani anak kualat kita omongin. Jadi memang kan gak lazim, tapi saya tanamkan terus jogeman ke wani anak napa kualat. Orang kan bilang anak jawani wong tua kualat, ra iso cara anak iku urung mukallaf. Jadi gak bakal kualat, nah wadiku wong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indah wah, kue dosa mesbek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ada aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan. Paham ya? Jadi kula suwon
latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Anggere ana wong dosa gedhe atau maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa napa dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing jenenge rokok atusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama miskola dzarrah, suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong khawarij buento. Wah kok angger wong mukmin kok dosa gedhe berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksiat. Lha maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Lha iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu atau siatu alal ayal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak. Mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah anak wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, si cacilik dolanan iki dolanan, termasuk hebatnya Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita qabala wa min amin kota qabalnya karim. Ya, tapi itu nyata, ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dungane napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Lha nggih santri iku napa le wong liya. Paling pedak khol kowe di Fatihai. Mbek pedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku yang ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat mati khai bapake mbok ora ngger anak mengamal soleh. Otomatis kintok kiriman nopo amal. Ora ono idza mata ibnu adam ing kota amaluhu ila salasin sedaqatin jariyatan au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholihin. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama sementing lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ngene wae, wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya, mulane sampean delok teng ngene critane Quran iku nek ndelok hubungane nabi be anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wabar rombi walidati. Sebagian rebakno wa atainaul hukma napa sobiya. Mergo mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khudil kitab napa biquwa wa atainaul hukma sobiya. Terus wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiyya. Hananan maknane sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu, tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafatno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafatno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong li wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku koyo manuk ketulup iku ora oleh.
Lane rata-rata ulama nak ketemu wong gayane gaya awam, perkara nak kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne koyo manuk ketulup haho. Lane rata-rata ulama sing kali bertenan nak ketemu wong wis guyon. Ndak kok kena kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok gobloke kan. Ya iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan napa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena ditakdir anak terus ra rapati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadz la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora mbok hormati. Mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojomu. Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan soleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran dan hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran, wa id yarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Dan Ismail pasti ora paham cek cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh. Tak kok pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takok lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Iya, angen-angen kalah debat mari Gus kula. Bapake lek lare ngene. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiai muayo ke tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Nggih tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah ya. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapake. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiai ku wayo aku tetap nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafadzno la ilaha illallah, statusnya loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafadzno la ilaha illallah plus fungsinya banyak kok malah ra mbok hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah-malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafadzno kalimat tauhid. Anakem ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungane mbek Ismail disebut apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab itu Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampean padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi wong piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampean ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki sapa kan bapak Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Lah saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben ben ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kula nu mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jabakas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jabakas mati.
Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, tidak usah senang dihormati orang. Sering tak lunga dhewean ngebis, karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran, kadang seneng kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih. Sering hidup sendiri, sering biar gak kulino taklek.